kala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua ini. Wah, yo mentaran. Alhamdulillah. Niki wong sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, Siap. urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Oh, Kok cedak suci ae lho modele. Kono, aja cedak Ate aku. gawe ora suci emoh ae. Suci apa Mas artine? Susune sak pan. Suci iki atine resik. Resik. Ngawur. Model ya Waduh jebres. marai kene ngumpang ae lho. Akhire Wes, ora sampean kabeh. menang cep. Boyo diumpangi to. Ya ora itu nesi. So. Ya bener mesti. Yo Mbak Suci. Monggo diri, lasi tadi. Monggo. Yo Mbak. Wasi tadi saking prawi nesis ngewi ngana wong urip ning dunya betasanmu mampir ngombe. Oh, Mbak Suci lulus lagi itu hadiah saking. Wah, makasih. Oleh bebunga. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kudu tansah dipun lampahi. Oh, Nduk Niken jos iki nduk entuk bunga 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pangartikan luhur. Lulus Mbak Dita kagem jenengan lagi ya. Tulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda mereka wonten 100.000 kagem panjenengan. Wis. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula lha wis entek iki bawane. entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya, layangnya baca. Sayang. Mayang, Bisa tak gawean, benar. tak gawean mayang. Nah. Ayo. Ayo. Do mateng. Matang. Mateng do mateng. Ayo. Pak dalang ingkang nguyoi wati. Ngayal
nguyui. Ayo. nganaki. Terus anak-anak ibarat orang banget karo anak itu. Suwun Bu. Oh, TKP. TKP dalam kudu. Modele akan jadi kayak Mas Bayu terus e. Wis ana do Ngene iki wong besok sing bakal mlebu swarga iki loman, ora kaya mlebu neraka. Tak dolan mlebu swarga. Ayo, ya saiki diwiwi. Tambah ya. Katane abang biru. Ora apa-apa ketekan omah kaya ana karbit, wis suwe ya abang. Ya, diareke kepeling, maka buka celuk Mbak Suci. Maka langgame sik. Maka ya ning durung iki jane kok. Ning kono. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngowahi ngatur ae. Ya Allah, ini kok apa to iki? Wong-wongan sawah. Ya. Yen wan cilik sakti eling wis wan Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken kepeling. Nggih. Iki atanawala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake anu langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih. Nggih.